Androgim, acara timbuhan dimulai. Semoga bagi keluarga besar Ibu Kuiin, bangga diaturi ya. Ini ada acara timbuhan dulu. Wadon lanangan si pengantin, si pengantin manis misme karo somai gawe bunga, ala gawe gawe bunga. Sing dadi lanang sumpinge kembang wijaya, sing dadi wadon mamai rapi, duh mamai rapi, penganggone mamai rapi, mamai rapi, mamai rapi saya, lirikan mata mamai rapi saya, pada kerasa. Sing duwe wilayah sing paling eman sayang, aja lali mas elmure, kama jaya samarati ribasa.
pon